Kenapa bos? Malah turun. Kaki amuk sama dom itu. Gini Kang. Gini, kena domu iku lho. Kena domu iki lho. Jujat. Lihat dulu kita ora dah. Tak putar awakmu kok. Ada. Demi di rumah tak seko. Alah. Terus lah, apa-apa tangannya. Oh iya deh, satu ya. Segere. Enak lah apa ya ini? Sekolah ya praik, oleh kerumunan. Wah, nanti dewe ya. Aduh. Iki guru-guru rak ana buke iki. Sak dadi pangan manuk. Sopo ngene iki oknum sing nimbun pupuk ngene iki. Rasakno dadi petani. Wis tiwas modal akeh. Malah pare rak dadi. Muga-muga tak iwak gede. Kancaku di mau karo ta. Wah, dari ngono ta? Ora ono. Heeh.
ngorong aku kok. Dana es lan mengadon. Ngorong aku kok. Woi. Maaf. Bocah kok. Kan mano iku barang. Mano iku pari urut dadi malah dipangan. Meneh iku jementah ya dipangan. Mbok ngenteni lek dimasak mateng iku dibangkar aku. Hah. Manuk teko karek mangan. Tak reti rekasane nandur. Oh, teko mangan, wareg, ngabur. Ngeleh moro, ngono ra dhewean ngejak rewang. Oh, manuk-manuk bajingan. Manuk bajingan. Yo wis lah, manuk-manuk bajingan kabeh. Oh. Oh, tangan tuh. Cek geger. Oh, tukaran ayo. Kenapa kan? Malah turu. Begini kan. Malah turu nih kan. Sama aku cuma. Kowe apa dia? Loh, kanca aku kok asik dia. Apa? Oh, yo. Piye ono apa? Cek. Mari iki. Iki pariku kok. Tak dulu aku iki malah. Ayo nih, bocahnya piye? Yuk, biasa, ayo. Iki menapa? Ngecek kaya re. Ngecek dompet toh. Lha wis ngejari aku. Ayo. Ayo. Apa ya? Apa di sini? Pigi. Ayo, kopi ini. Bangun aku apa? Iki kurang siji. Nah, ayo Kang, ayo coba ikut. Kang. Kang.
rasakno kowe. Garep wong tuwa. Ayo. Iku karmane iku. Rasakno. Lah. Oh. Ya. Kami dari Warga Kreatif melanjutkan perjalanan episode kedua dengan judul Dompet Petaka di Desa Gemulung, Sandang Kamulian. Oke, jangan lupa Subscribe, like, komen, and share, serta pencet tombol loncengnya agar mendapatkan notifikasi video terbaru dari kami. tetap di channel kita. Warga Kreatif, salam WKWK Mako.